Para sederek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti wilujeng pinanggih. Ing renungan patinan GKJ Purwantara dina Senin Legi tanggal 8 Juni taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka 2 Korinto 6 ayat 14 tekan bab 7 ayat 2. Kan dijejer tetep serawung nanging sumingkir saka cara urip sing ora wanuh marang Gusti Allah. Lan kawaca 2 Korinto 6 ayat 17 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994. Mulane kowe padha sumingkira saka wong-wong sing ora wanuh karo Gusti Allah kuwi, lan kowe padha misao mangkono pangandikane Pangeran, lan aja padha gepok senggol karo samu barang sing najis, nuli kowe bakal padha tak tampani. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandikon lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Rasul Paulus kanthi teges mituturi pasamuan ing kutha Korinto. Kaya kang kawaca ing 2 Korinto 6 ayat 17, supaya sumingkir saka wong-wong sing ora wanuh karo Gusti Allah. Supaya padha misah, aja padha gepok senggol karo samu barang sing najis. Malah katulis uga mangkono pangandikane Gusti. Iku kang kudu dilakoni supaya pasamuan bisa ditampa ing patunggilan kaliyan Gusti. Lan ing ayat 14, pasamuan dielingake supaya aja sekuton karo wong sing ora pracaya. Mokal nindakne iku malah kanggo dasar kepriye bisane wong sing nindakake dawuhe Allah rerukunan karo wong sing nglawan panjenengane. Kepriye pepadang bisa bebarengan karo pepeteng. Para sederek menawa pasamuan ngestokake dawuh iku ateges kudu ninggal tata urip bebarengan karo wong donya. Apa bisa pasamuan ing donya milih urip bebarengan mung karo wargane pasamuan tok? Apa jaminan menawa mung urip bebarengan karo patunggilan pasamuan, kabeh uga bakal urip ngestokake dawuh timbalane Gusti Allah lan ora nindakake perkara kang cidra ing ngarsane Gusti? Para sederek menawa isih urip ing donya, pasamuan tetep bakal bebarengan karo wong-wong sing ora wanuh marang Gusti Allah. Iku kaya dene gandum sing tukul bebarengan karo suket, dijarke wae. Lan nalika wancine panen lagi dipisahake. Para sederek pasamuan kadhawuhan supaya dadi saksi lan kautus makarya leladi. Dadi saksi lan leladi iku ora bisa katindakake menawa ora srawung. Dudu wong waras sing butuh dokter, dudu wong bener sing butuh meratobat. Srawung karo wong ala lan dosa iku cara supaya bisa dadi saksi lan mbabarake timbalan dadi pepadang ing sakjroning pepeteng. Dadi padang ing panggonan sing ora peteng iku tanpa guna. Pasamuan kadhawuhan supaya tetep ngudi urip sing srawung ing sak tengahing donya. Ora melu-melu tata urip sing ora wanuh marang Gusti Allah, malah kudu nyingkiri sanajan tetep srawung. Lah yen tetep srawung nanging keli, malah melu-melu tumindak kaya dene wong kang ora wanuh karo Gusti Allah, ya ora bisa ora pancen singkirana, aja srawung. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Ana unen-unen melu ngeli ning aja keli.
Kepriye carane serawung nanging bisa dadi seksi kang makarya lelati, ora malah melu-melu nindakne tumindak sing nerak dawuh timbalane Gusti. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga, duh Gusti, mugi kawula tansah dadi uyah sing ngasini sakupeng kawula. Lan dadi padang kang kaselehake ing panggonane madangi lan ngalahake pepeteng ing sakupeng. Ing patunggilan kalian Gusti Yesus Kristus, pepadanging jagat, kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dumateng kita sedaya. Amin.